Mas Pur Dinamo panjenenganipun pepunden kula ingkang saking Soko Pakde Surat Soko matur nuwun Pak Sarju Junika ingkang saking Growong Yuwono nderek wungun tua Pepadi Jakarta Bapak Dr. Amarno Yewiyono SEMM matur sembah nuwun Bapak Dr. Amarno matur sembah nuwun sangat lah ya Tan Kantor Mas Pur Dinamo Pak Gofar saking Nolokerto Pak Mul SKTS Yuwono nderek nyimak Pak Ngadinu Pondok Ungu Pak Kale saking Kuarangan Mundu Kang Purnam wah ya matur nuwun saking balik papan ya matur nuwun Nek Mul MC Tan Kantor Ujung Dalu Mas Tantut penaringan sehat inggih tambah laris saking Mas Slamet Ceper matur nuwun Mas Slamet nah kentongane aja lali dituthuk lah ya Lek Mul MC saking Karanganyar belali niki kula nonton streaming Mas niki bar doa acara kumpulan Kumbakarnan nggih Mas Yuli Buntalan Bapak Hartanto Lurah Mas nggih matur nuwun sangat kerawan ugi Mas Dewan Mas Fahrudin ugi rawuh Bu Camat diwakili Bu Sekcam Muspika lengkap juga hadir matur nuwun ya Mas Gareng ya ya sami ngestreni rawuh dulurku Mas Fahrudin ya rawuh wah alhamdulillah Mbak Mimin Napri kula paring jeneng saka palengganipun monggo ya kanca ning kisih gembira Sugeng dalu Mbak Apri Sugeng dalu Mbak Limbo Macangi saya dina saya cantik tambah dina tambah ayu ora kaya kowe matur sembah nuwun ya kaya ngono kuwi perawatan penting nindakake apa kuwi skincare dan sebagainya sing penting ki ngupa jiwa ki mau ya kabeh awak srembing badan iki kudu diupakara sing kanthi apik niku nggih penting. Niku nggih penting ora kaya Mimin kuwi. Wis banci tuwek, wis kaya-kaya ki mau nuwun sewu kurang dalam nggarap kahanane awake iki mau kurang diperano dipersudi sing apik. Sarandune badan ya kaya wong wedok lumrahe lho. Nek liyane do suntik putih, liyane do suntik putih kula nganggo air wudu lho. Pun bedane napa lho? Dan sampeyan nganggo air wudu. Nganggo air wudu. Ya Pak Gareng. Kene kan rak wudu. Lak mestine salat. Lah nek salat kowe nggo ruko apa sarung? Kok dadak diceritake ya mestine nganggo anu piye? Mbok menawa ngesor sarungan dhuwur rukuan. Ya ora. Ya sarung bae anu sarung ya sarung. Oh wong sing wedok iki weteng munggah kan berarti sing dikeki rukuh ki weteng munggah. Weteng mudhun tetep sarungan. Nek urusan ibadah ya apa mestine. Pak Tantun menawi panjenengan kok ngalembono kula sithik niku napa dosa napa dos pundi panjenengan? Ora perkara dosa kuwi kenyataan kok. Fakta kok. Fakta kok. Nuwun sewu nek Apri sing madolke. Bisa wong pirang-pirang sing nyenengke. Balik kowe iki mau nuwun sewu nek ora mesake ora mungkin nanggap kowe iki ora mungkin. Sak ngeten mawon, apa subjektif panjenengan? Aja nganti subjektif. Panjenengan kedah mitereng kalian para pamirsa. Antarané Mimin kalian Apri menika sulistya pundi, endah pundi, peni pundi. Saiki sing nakoni Gareng para penonton piye? Kesanipun objektif nggih to. Apa nek aku leletek menungso, nyatane aku ya ditimbali rene. Oh iya, piye? Iya sampe. Objektif tekon Mas. Iya Ini antara hidup dan mati loh iki nek nganti hancur dina iki ning jalin ra ditimbali tahun ngarep kowe. Aja nesu. Kowe nek nesu susu mung nglumpuk. Aja nesu. Biyen objektif nyuwun suara para pamriksa para penonton dipoting. Kok sajak kabeh mbek aku sak liya. Apri kalih Mimin ayu pundi Pak Bu?
Oh, Apri. Apri apa Mimin balenono? Sing kokono sih. Heeh. Apri kalih Mimin cantik pundi Pak Bu? Apri. Rungokno. Kok ya krungu ta? Sing kondo ngendika nek Ayu Apri mau mesti dihitungan mbek kowe men jatuh tempone iso diundur. Lah iki urusane apa wong iki sindan Lah iso apa ngalembono asine ora cantik, bapak-bapak. Bapak-bapak kan nek nyawang wong wedok kan ora mergo rupa tok pirsane. Khusus bapak-bapak. Wis coba kowe dhewe sing takon coba. Engko nek dikira aku mempengaruhi. Mboten ngira-ngira hormat bapak-bapak. Saking manah panjenengan ingkang wening, cantik Mimin menapa cantik Apri? Apri lho rungokno. Sing ngendika cantik Apri mau berarti arep pengen ngersake aku ning rung tak legani. Telek. Iso hae kok. Nah iya. Fakta. Leres ngendikane bapak. Dadi wong nggo sarana nyambut gawe iki ya dirumat awake ngene iki. Iya. Ngono lho karepe Pak iki. Aku ora tak nggo dandani rai karo anu Mas, tak nggo anu tuku Mas Picis Raja Brana kan aku. Waduh Alah sombonge. lah, kowe iki gur tuku ning Shopee lho kok iso nggo pamer. Nyatane ya ditresnani Pak Tris sak dhewe suwan rene. Iya. Pak Haji Tris. Pak Jewe, Pak Jewe. Pak Didar. Pak Lurah matur nuwun sanget. Sembah nuwun Pak Lurah ugi. Lah nggih. Kula sampun manggi wonten pondokan nggih ngeten iki wontenipun Pak. Kula niku mboten ayu ning nyenengke Pak. Waduh. Pak Lurah lho. Kudune Pak Lurah kan utusan sapa mendelegasikan ya kerja. Ning mboten kula pengen kepanggih penyan langsung sing do wong do ngaran min elek-elek nyatane penyan ku cantik nyenengake. Lho iki sing jenenge wong wedok gembetot ya iki lho. Wong wedok kok gembetot iki piye? Saking menarike lho. Wong nek dibethot ki lanang kok wedok kok gembetot. Ya. Kanthi ucapan panjenengan kagem marga jalin pripun Mbak Apri se. Mugi-mugi warga Jalin tansah pinaringan dirga yuswa, rezeki ingkang gangsar berkah barokah, tutuk momong putra wayah. Amin. Rezeki gangsar, amin. Mas Mimin Mbak Mimin. Lho. Oh iya. Mugi-mugi sedaya paringan sehat. Iya. Gambar rezeki, pinaringan bejo donya bejo akhirat sanca rukun rumaket tanganipun sami pasederekan. Ya. Ya. Kowe mau bar nembang karo Mbak Rini asli piyayi wedok terus ya cantik. Nek terus piyayi ngene iki pamane nembang karo kowe no kira-kira perasaanmu piye rek? Kowe mungkuk-mungkuk apa ya menikmati kira-kira Mas? Aku ki ya wedok. Nek kalih niki niku ya rasa-rasane kaya kula ki adepan kalih Rini, Pak. Nek karo kene. Nek karo Dedek Mas. Aduh kok kaya malah adep-adepan karo Pak Lekku dhewe. Kok Mas Pakmu cilik piye lho, Mas? Wah ya Bulik, ayu. bulik. Papane lho nek disawang Komburi, lho nek sawangan Komburi. Lho, wong ya bodi, bokonge ya jentit. Jentit Komburi ya. Komburi. Terus Komburi ya wedok lho Mas. Komburi wedok. Kok ngiringan. coba kok ngiringan coba. Lho, kok ngiringan nek kok kadoan ayu. Ayo diceraki. Jenggote ting ceri. Tak pateni Mbok sing resik. Mbok nek ra buliyeng iki ngopo to wong jenenge wong wedok iki dhewe-dhewe kok. Sing resik iki lak ya resik ngono. Kaya kakung kan ya ana sing berkumis ana sing ora, ana sing disimbar ana sing ora. Lah aku piye putri sing berkumis kok Mas kok Mbak Iis Dahlia. Wong Iya. ngedel. Iki profesional kerja. Profesional kerja. Nek teng dalem nggih mboten ngeten niki. Nggih. Ini kan tuntutan pekerjaan secara profesional. Lek men niki nek teng dalem sambene lho sampeanmu apa? Ya wingi wedhus Mas. Lho ngeten niki Pak. Ning wedhus ku Nggih. wedok kabeh ki Mas jenengan gelem dadi lanangane ora ya Mas. Jenenge kanca ra ya tubinan turuk sinaruk rapet Mas. Wedhusmu wedok kabeh. Wedok kabeh Mas, Terus? pokoke wis wayahe paribas. Aku mbok kok dadi Heeh. Apane? Sapa ngerti kok dagelan apa jenenge wedhus kono sing iso dadi dagelan menawi ning kok saking jenengan gelem dadi lanangane pejantan mboten. kowe dhewe lak ya iso ta wong kowe ya lanang. Lah iya. Jenenge kok wakil. Saking Mas Parjiotoro matur sembah nuwun salam kagem Mbak Mimin kali Mbak Apri. Sing wingi nimbali awake dhewe terus kowe temengsang mobilmu neng galengan kaya. Nggih wonten tara kala wingi nggih. Saking Mas Ari Mulyanto sugeng dalu nggih saking kula penggemar berat Mas Ari Tangerang matur nuwun sanget Mbah Sukaji saking Welingi Blitar monitor Pak D salam kagem Mbah Madya menika ponakan kula saking Laladan Pekanbaru Tole Ari Tetuka Mbah Sukaji Welingi matur nuwun sanget ya sugeng dalu kitantut menika wongon saking
Pak Nardi wonten Cakung Karangdawa matur nuwun sangat. Wah jan coba iki panyuwune Budariem sik. Oh, Menapa? kenapa? Ibu-ibu ki dicaosi sik. Oh, ibu penting. Budariem ki mau ngersake caping gunung dijenglengke. Sing nembang Mbak Apri kali Mbak Mimin. Nah. Sing jenggleng Mas Gareng. Ya. Nek jenggleng aja rasa-rasa lho, Mas. Apa? Aku rung selesai masa nifas kok, Mas. Apa tuh mon Sukime nang rembug nipas barang. Kok seneng mbok umume ae. Kabare malah bar mes kram kok kuwi. Pak. Wis krametune sotil no kok malah. Mulane kuwi wong yo nika-nika wae. Wis anggepen nek Mimin ki wong ayu ngono to Rek. Wong Nggih, Pak. Santi worek pepanggon kaya penjenengan paribasan karo Mbak Rini mau lho. Iya. Iya. Lumayan kena nggo kletik-kletik ngono wae. Ya. Timbang Bu. Siap ya, Pak? Ya. Ya. Saben bengi. Ya Mbak Madya. Suarane apik, wonge ayu, Dek ambune enam. wangi. Geleman. Lah kok geleman piye lho? Lah nek ayu mongko harkat martabat wong wedok iki kehormatan. Ayu kaya ngapa paribasan resik putih mulus kok nek geleman didol murah lho. Rada rupane rada elek sithik oh kaiso njaga kehormatan. Kena nggo conto srawunge apik sopan karo bojone gemati karo maratuwa gemati. Lah kuwi ayu nek mamah karo maratuwa ngancap nek diutang disaur padu. Wong ki nek jarkoni ngono mbok ngelingi 10 tahun kepungkur. Kowe iki Enek peristiwa apa kuwi? kono ra alumni panci. Kowe iki piye to? Kan 10 tahun kepungkur dari 5 tahun kan saiki wis hijrah. Mongga. Mas, aku malah mesake aku. Mbok ngadeg kowe ora apa-apa, Mas. Aku kok malah sing ngampet loro ya, Pak. Awakmu lemu bareng dodok malah ngene. Ngadeg mawon mboten napa-napa. Iki malah mlakune kaya Rangga Mambengi. Iki monong menghormati ya dhewe, Pak. Iya bener. Attitude Etikane luar biasa. Adapipun menika sae. Elok tenan, elok tenan. Ki anak Wamos ya eneng, lek kampret ya nusul alhamdulillah. Pakku cilik wayang. Menong ya. Pisan terus dadi ya, Pak. Oh, ya ampun, dah seneng atiku. Dadi becak urusan. Genten kono le tuwa. Wong wedok mentel. Piye kok serek lho kowe iki? Aku cuma nggo adab ketimuran kok. Paribasan suket godhong aja nganti krungu tanggane aja nganti krungu. Ya nek di omah dhewe nek dadi karo maratuwa nek polahmu kaya ngono para wong tuwa gigrik malah. Lah kowe garek mampu apa ora? Halus. Monggo. Yen majang Gak sing bawa kene ta? arak kono njenengan jenggleng bae. Panjenengan aku sing alus ya, Mas. Soalnya Soalnya kayak bar pijet aja. ada rene sik. Alon, Mas. Oh, sik. Alon. Malah jegok iki piye kok. Alon lo, Mas. Yo, nyamping. Istrimu adalah sawah ladangmu. Mau tak krenah ngadeg mengkurep lumah monggo ning aduh iki menungso nganggo cara menungso aja nganggo cara kewan. Alon, Mas. Lah nek iki sawah ladang. Heeh. Aku rasa-rasen macul nek kaya ngene iki. Lah lemahe berok. Nek men agama ora ngono. Iya. Yen majang mongkar. Wedok. Wedok. Aja ngisini-sini gurumu. Ya wis kowe balik balik. Kowe iso nyanyi lak mergo sing ngajari guru. Iya, lah wis kowe wae nek nu. Yo. Yen kamu Yen memajang. Mong karo Jahanur. bawa pemengi to. Kuline. Awas. Awas lho, Pak. Kok angel mentok. Engko suwe-suwe nyaman, Mas. Nyamane nggon ngendi? Wong goleki ora ketemu kok.
Aki prei seminggu Mas, ampun nyaruwus nggih. Prei iki ngopo? Jadi wong wedok ya ono alangane to Mas. Apa kuwi? Iki menjelang masa subur lho Mas. Seminggu prei iki Nek liyane seminggu aku 80 dina Mas. periksane. Kesuwen kuwi ora anu kuwi pendarahan mesti. Kok ngantek 80 dina men. Lah jenenge wong wedok traekno terembes sing maju ora mung embih-embih. Lah kan kono luar Maksudnya biasa. resik tenan ngono lho Mas. Bulanane ora lewat gone. Kuping Quran. Kenapa dari kapri? Kagak dodahar lho. Kampung iki. Apri kok Awas ya. marayar dar anu ra sida. Kembang. Iya. Kembang wae petan guna Om. Kok kene bagian sampah to Mas? Nyat kerta gua regetan tok kok. Piye bedane April karo Mimin beda ya Reng ya? Bedane apa Mas? Lah nek nang April kok iso jliang nek Mimin kok klotak ngono kuwi piye? Niki wong gua regetan ngoten. Nanti bar keng mriki mesti reget terus guake mriki. Upama bebojoan ki tetep enak sing mbok enom to, Pak. Lah wong pomo mlaku men pun beda, Pak. Wah, Cuma iya. mlaku karo aku. Katute lak beda, Pak. Tapi jenatah tindak ya, putih Mas coba. Gareng ngoten. Berarti tidak putih Mas Gareng. Terkesinden cantik, Pak, nderekke Pak Tante. Oh, Ya, mayang keterkes- teng pundi? Wonten anu Jalin. Oh, alah ya. Serasi to, Pak? Serasi, Serasi. serasi. Nggih. Nek karo aku Mas Iya. aku mbok tuwa sing Takon nami ana jenengan priya. prihatin bebodro ya Mas. Aja disia-sia. Wah, yo to. Le Mas Gareng badhe tindak pundi? Ngawinke jaran. Aku garwamu lho Mas kok jaran. Aku karo kowe iki duwe jaran nang omah terus golek jaran lanang ngono. Kenapa ngono ndak persepsi buruang sing rasane karo rumah tanggane dhewe lho Mas. Wong kok golek jaran kok. Kok nek ora ketemu jaran lanang, lanangi dhewe ya, oke lanang. Karo bojo ya kudu sing adil to Pak Adil. jenengan ki antarane mbok enom karo mbok tuwa. Nek aku pengen jalan-jalan ngono mbok tumpake mobil apa to? Paling ora kaya kowe iki sesuai karo postur tubuhmu Alphard. Alphard kowe iso ngingkok ning nggon dhuwur kae ya Pak. Oh, ya Patut Allah. Alphard. Mas aku pengen traveling. Yo ora apa-apa. Anu nak aku nek sikilku engko varises aku nek mlaku jarak jauh. Ora nggak mlaku, mampu. tetep tak tukone kendaraan. Wong lanang tetep adil. Makasih Mas. Kendaraannya apa? Tosa. Tuh saya nggo ngusung rabok ning sawah iki Pak. Engko mburi kae kasur malah penak kowe iso turu nang. Malah kena alami asine ya. Lah yo Pak. ngene. Iya, kok nek misalnya dhewe aku keluwen ning dalan ku aku jajake ning restoran to Pak. Paling ora restoran makanmu ki aku eman-eman rahimmu. Paling ora ki hamburger, pizza, spaghetti. Oh ya Allah, ya tergantung wong-wongane. Makasih sayang. Ya, Ya. jaga sehat. Aku makanan sing alami, Ayah. Iya. Ayah. Makanan sing alami. Aku nggak mau ada bahan kimia, Ayah. Yo ora enek bahan kimia ora enek. Makanan sing wis apik pokoke. Apik, Ayah. Ya. Apa? Sego aking ya. Wis apik hari. Aku ora lara gula lho ya. Demi kesehatan. Kesehatan. Demi kesehatanmu. Ora mergo mbak ini mergo sayang Oh ya. tenan. Ayah. Ben ketok gebiar wong tak tukokke mas-masan. Aku kanggo mas-masan anggon-anggon gelang kalung ali-ali komplit. Bener. Makasih. Antingmu kok bunder. Bunder. Mas. Mas, gelangnya ya ngono. Bunder. Kalung. Mas. Ah, Kalungmu ya bunder. Mas. Mas, makasih. Dedek ya aja mancing-mancilan Ayah. Iso, antingmu ya bunder. Oh, Ayah. Kalungmu ya Kok bunder. ndak tipe ya bojone gareng mbok tuwa sing mangi prihatin mau ganti ya. Gelangmu ya bunder. Oh, Ayah. Kalungnya engko ya bunder. Ayah. Pelek becak ya. Terus ke ya. Sakit tang sopane piyai jalin piyai nah bulan wis jos. Elok iki nek ra fisike kuat tenan iki. Aku upama dadi sinoman kene wis ra kuat to, Pak. Wedi. Apa? Wedi nek meledos aku. Malah kemetu saka Karang Taruna gek tes nyinom wis ra lulus kok. Malah matuk ngono malah. Wah iya. Pacitan. Kok bareng apa to, Pak? Iki
ora dipalarke. Ora kok Ya kan gaya aturan. nek arep kanca-kanca palarke. gapero no. Iya. Arep ngatur. Iya. Wong Wonogiri neko ning Klaten arep ngatur. Ora sah nesu. Golek pakan ya pakane ora ngono kuwi, ora Iya. ngatur. Iya, men. Klaten. Iya, men Suki, men. Lah meneh. Lah, Maju menengahe aku malah mau mesake Teko, Mas, sampean tenan. tenan. Iki sing mburi iki lho sing mesake sing mburi Ngadepe iki. ora apa-apa, Mas. Tenan mesake. Ngene iki ora lakangmu lara lho, Mas. Nggih, wis sampean ngadeke ora apa-apa. jumeneng mawon. Nggih. Masyaallah. Lho. Lho, sempakmu ketok to. Kok dadian. Nah, ngono wae malah ora apa-apa, mesake aku malah. Nggih. Kula ini dadi ora kepenak, Pak. Lah kene ngadeg kono ndodok ini malah ora kepenak kula, Pak. Aku wediku nek lalu Sehat-sehat selalu Mas-masku Karang Taruna. Hebat. Luar biasa lho, Pak. Seragame? Penonton iku nggih diparingi snack. dicaosi seneng. Mboten namung tamu undangan ning penonton nggih Dicaosi. dicaosi. Jalin nok le. Ngen kula mengke kerduse kalih mang buntel kemawon nggih mang cendel keten gerobak kula nggo dodok lawang ning omah. Dodok lawang apa sing nang omahmu mung kirek kok dodok lawang. Kirike jenenge Sapa? Ranoa. Sing duwe jenenge Sukimin. Bapak ben panjenengake abange mbok ben. Pacitan Sermi Pisan e, Bisa Mas. wis. Nah, apa ora? Neh no. Neh no, Mas. Iso. Keluarga yen bahagia. Bahagia mesti berkemistri. Apa ora rusak bekakase nek dijiluk semono. Lho wong ki nek ra kelegan ngono kuwi padune pengen. Nek pengen ki ngomong kowe. Sing penting aku ora kokean, sing penting intisarine kok sampe maknane kasih sayange kok. Bola-balik ra tekan nggone. Kuwi apa? Ayo. Panas. Ayo, Lek Sukimin. Ngopo Sintia nggo guyu ngopo? Kok Lah wong sinden meneng kok di. lah aku ngene iki. aku sudah nyuara lagi unjan apa kok. Apa tekan gone? Santai ae Mbak, ngono dhewe kok. Apa tekan gone kungkung. Pak Tatu dia memberikan kesempatan karo aku. Allah bisa karena kalah biasa. Jangan bicara tidak bisa manakala belum mencobanya. Apa bisa ki? Banget. Cahayu-ayu kok pikirannya kaya ngono ledek resik peceren. Bisa. Kuwi Anu ngene kowe kene ben ora disawang ngene. nah, kowe ra kono ijolan. Kamera itu tidak berbohong saat ngalam dunia. Iya. Ngerti lho kok. Sabar. Mang briefing sesuk sindian jan kok. Pak briefing. Nanti bintang tamu ampun ngecek niku. Sabar. Sing sabar. Sabar kok kono iki sabar iki kene. Atiku jak ning kene pindah mudhun kene kene. Lah kene ya rewel kok. Kono ki ora sabar. Lah? Mukidi. Matur nuwun iki penonton TikTok ada 1000 alhamdulillah. Wah iya. Monggo bengi iki barengane ya luar biasa. Wah iya. Yo. Terus ke. Sik mesti ilmu kleru kok. Lha piye Mas? Nek mingkup wedok, nek Nek- begagah nek- lanang. Nah, ngono. Mbok Mas malah besesek. Dan Parikane Apri piye? Warga Jalin, mengko ditutup karo Lek Gareng. Oh iya, Mbak Mimin ya parikan. Ayang-ayang Ayang-ayang lagu saiki lagu saiki. sing nonton wayang mugi kathah rejeki. Amin. Monggo ingkang kula takdimi, ingkang kula hormati, ingkang tansah kula dereki, ingkang kunurmatan Al Muharram. Muharram. Haram. Lek Ayo Sukimin. busuk. Kok busuk piye to? Busukimin kok.
busuk ya bukiki ngono kok. Bukiki. Bukiki kok busuk. Lah gamane pengiyato. Bae lah nek Butarni monggo Butar. Monggo Bu Ervina, monggo Bu Er. Kok Mbak Rini ya Monggo Burin. Lah aku bukiki busuk ki meneh ya bukiki. Ya busuk no kok. Lah timbang bukimin. Aku salin. Aku salin. Diinjen yoga. Alah. Sing doyan karo kowe sapa paling gepeng. Kan ya pengen do ngerti aurat kuwi kaya ngopo jenenge wong ta wong jenenge. Wong isine gur bligu. Diinjen. Aku salin. Iya. Diinjen yoga. Mugi warga jalen bahagia mulia. Amin. Bahagia mulya, tentrem atine, tentrem penggalih, aman le golek sandang pangan. Ayo Reng, tutupen Reng. Nggih. Nang Banjarmasin, bablas Sulawesi, kabeh warga njalin pinaringan berkah rejeki. Amin. Ki sing nimbali jenengan Pak Tris Trianto. Parian nggih Pak Tristianto. Kristianto. Nggih. Ya neng Tosuro. Ning Tasura. Kulaan Jamur. Kulaan Jamur. Pak Tristianto panjang umur. Amin kalau Pak Tris. Ya kowe ya Pak Tris to? Ya. Ndang. Kowe sik apik kowe. Ya, Pak Tris. Neng Ngayogyakarta. Heeh. Tuku tahu. Pak Tristianto, Dek Princess I love you. Masuk kene masuk. Ki pas sesuai. Ayo Lek, kowe Lek. Monggo Mbah, Mbah, Lek. Kok Mbah lho? Dik. Pak Dik. Pak Dik. Dik. Gareng neneko. Waduh. Wong neneko kowe. Lanang. Angger nesu kok lanange metu. Iya. Gareng neneko. Iya. Disawat cah ayu. Ora apa-apa. Nama cah Tekone ayu. disawale sahayu, ora cah banci. Mugi Pak Tristianto manggih rahayu. Dongane wong traniaya akeh mandine timbang orane. Kulo niku wong elek ning atine resik marahi dadi ya gentur tapane. Oh berarti Baiklin. Saking resik niku lah Pak, teng rumah sakit terus. Pindho wis ae. Iya. Panas seteleng-aleng. Tapi guna. Yo, atototo. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, karena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti adalah satu cinta kepadanya. Apa jogetmu? Iya. Sebelum aku tahu terus apa artinya cinta, Aduh no. terlena aku Yo. dibawanya Yo. ke sana. Hey. Sebelum aku tahu. Iki ngiringi sindan apa memet diteretek toh? Mas Gareng bintang tamu, Dek Apri bintang tamu, ingkang minul yueng Mbak Mimin ugi bintang tamu. Tapi kan beda, sesama bintang tamu cara jogetnya kan beda Pak Nyun pangapunten. Ngopo? Penyanyi kang wicaksana. Piye? Mugi dangan ing penggalih menika paring pangertos sekalian lare-lare menika. Lari-lari ning ngopo? Lah nek kula kaya wong men ditretek kaya nganu wong maling niku kados pundi menika? Lah karepmu piye? Nggih kados Dek Apri sebelum aku tahu apa artinya
artinya cinta. Oh, ngono. Lho nek Dek April lak goyangane itu bagus sesuai ngono lho. Sebelum aku tahu apa artinya cinta. Terlena aku dibawanya ke sana. Mandeke piye? Loh, mandeke penak. Ngono. Yo sampean iso Yo. to? Panjenengane Kang Dawi. Piye karepmu piye? Mbak Mimin goyange ya napa iringanipun kang ugi kados di Apri ngaten. Iringane kaya di Apri piye iringane? Iringane piye mau April? Ya piye? kaya makae lho. Kompak Mas. ngono apa piye? Kompak sing Oh, penak kompak. aja kaya mamet ditrotok ngono mah lho, Mas. Iya unine Ndak piye? kaya aku yang mulai digaruk lho. Unine. Sebelum aku kan ijek cekatan sing den wis tuwa, wis umur ning agek ijek energi. Sebelum aku tahu. Oh, tak. Ya. Oh iya. Ya mangga, ya. Oke, paham? Oke, paham. Paham? Paham. Gak ada pengulangan. Nggih. Nek pancen kowe gapero sejati, ora penyusup, mesti apik. Penyusup iso apa? Nyusup ora enek penyusup. Alek kaya nang negara. Aku gapero ki nyusup kabeh kok. Jenenge wong ajeng Piye dadi tek. sebelum Ritmene ngono ya. Oh iya. Yo, mangga. sing on tempo. Om tempo. Yo, ayo Pak. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku di bawahnya ke Kapan neng ndi, Lek? Neng ndi? Karep neng ndi? neng di. Pak Lurah, Pak Tris gandeng nggih kula pun lunas. Niki bukan masalah keuangan. Harga diri kula hancur malam ini. Lah karep neng ndi? Wek nang endi? Tek-teki gunake gamelan. Dadi arep pulang. Nek arep mulih ki ngawasno. Apa? Lek mbok gawa ki tasku yayakan ae. Matane kleru tas. Wong nesu ki wuta kok. Aja meneh wong tas bojone wong sok lali kok. Wong nesu kok. Piye tek-teke mau kleru ra? Matur ki sing apik ngono lho arep. Tek-teki kanggo gamelan. Dadi kanggo ditabuh. Gunane gamelan sing endah kaya ngene luar biasa. Oh, tek-teke ki nganggo gamelan. UNESCO wis mengakui lho. Apa? Gamelan men kok ya wis diakui kok Mas. UNESCO to. Mpun mengakui UNESCO kok malah gorar tek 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 tek. Berarti dituthuk ngono. Gembuk kok IQ-ne piye to kanca-kanca ki? Ya baleni. Apa-apa ki lak gur gare ature to, Dik. Sing apik nek ngaturi ki. Sing kompak. Staccato. Mau staccato saiki sing kompak bareng greng. Wah. Gereng Dadi prei. sing ting kluthik ki aja ndak darani ora ya. Gereng pre. Yo, Ayo, Mas. sebelum ayo. Sebelum Aku tahu cinta terlena di bawahnya ke sana. Setelah aku tahu kalau dirimu wandu. Mang pateni kula Pak kula pun pasrah jiwa raga kalian panjenengan Pak Tris pun kula pasrah jiwa negara. Lah piye lho? Wong kok seratenane angel banget ya, Pak. Kudune lak pasah jiwa raga to. Iki pasah jiwa negara iki. Kowe ki kon gereng dituruti gereng kleru. Wis aku tak ranjoget Mas aku nek yo ger MOU-ne ngendikane Pak Tris penting Mbak Min rawuh nggo ayu-ayu. Santi kan. Lho, mripat kocak mundarandir. Ki jatahe kira kok kocak. Nek nyawang piye nek nyawang? Oh, klip-klip ngono kuwi. Kuwi ora kocak ngundang. Kaya boneka kae lho Mas. Lho, kuwi ora koclak kuwi. Lah apa, Mas? Kuwi cacingen kuwi. Ayo nak gadget nak. Mbok tangi. Tak ambekan sik Mas, nafas bantuan. Pas bantuan ke gelem rek. Kompresor Mas, kompresor Mas. Lah iya. Natian wadan sarata lanang. Tutup, Lek. Inumane banyu bane ayo nak Neng ndi? ya langgane Ya. kok neng bro Sik. kok tak anu nang ndi
sok bocah ingusan sekolah. Sik, Pri. Dalem. Iki mengko rak Pak Tris iki mau yo ngersake bajing loncat Nggih. kanggo ngirit tenaga dan pemikiranmu. Nggih. Iki ben caping gununge ben Mupidah. Mupidah. Oh. Nggih no. Oh, mengke spesialis bajing loncat. Bajing loncat anu lagu banci loncat. Bajing loncat. Oh, Kok banci loncat? Piye ta? Bajing? Bajing loncat. Oh iya, mengko kowe engko loncat. Mengko bajing. Kok Mas pacar kuwi kebun binatang Ben kok. komplit bajing loncat. Ora ngono kuwi. Ngono kok lebon binatang. Manusia tanpa binatang ya kacau. Lah nggih kok kesangetan sanget lho. Ayo Mupidah kene. Ya, Mas. Yo. Mike gawa. Mikir digawa. Ya. Halo. Selamat malam Mupidah. Ayo. Suara kamu. Bukan mukrim. Bukan mukrim iki lanangan kok mangsamu. Lah kan Besti. Duk. Besti. Sadar. Weteng munggah iki Lydia Kando, weteng mudhun Ahmad Albar. Sabar. Pengen ya. Pengen. Aku ro kowe genah lanang do lanang kok. Lah nek iki pengen ngene iki. Kene rong nawani kok. Ya ora to. Ayo ndak diaturke. Nggih, niki dilanggamke riyen. Langgamke sik. Ya. Langgamke didampingi mengko nek pas dangdut irama rock and roll Mbak Mimin Mbak Apri raturi lenggah. Oke. Ayo gadis Tulungagung. Iki mau ditekokke karo Pak Lurah kok Mbak Mupidah enten Pak niki. Pak Lurah. Lah iya. Mangga. Ya. Dek jaman barajuang. Bukan Jan. Jorek kelingan.
Lah iya wong wedok asli kuwi. Kaya ngene iki. Heeh. Waduh, bahaya iki. Upama dadi bojomu ngono piye? Kowe gelem ra kowe? Gelem ning kamare kudu rapet, Pak. Lah kok iso? Ha iki malam pertama rampung ki mesti ning ngarep lawang. Enak tenan. Lah kan iku kan mertandake aku penak tenanan ngono lho. Kan jenengan nggih ngrasakne penak ora? Penak. Penak goyanganmu, penak suaramu penak. Kowe iso ngene iki. Wah, iso tenan kala menjingmu. Aku ya iso ning tekan rasaku, Mas. Hah? Aku ya iso ning ra tekan rasaku. Ditekan-tekanke nang kene ora tekan iki ngopo? Tekan-tekan, Duit ora tekan iki lho. Lho, Lah kuwi gare iki gagasen. Wis ora ini trontengan kaya ngono, tekan rasane ya nyatane. Lah kowe iki ngopo? nah, Capek ngono. Capek ngono. Awas lek. Awas. Engko lek ususe metu piye? Kaya ambon peniti. Capek gundul. Capek. kowe tek malah kaya mendemari mas to kowe iki. Sekaya iki lho, kaya gendok iki lho. Lho, kowe lho. Jadi piye? Capek gunung. Gunung. Penak tenan. Yo, Ayo ngono. kudu iso. Mantan kondektur kok. Nyun idi palilah para pamirsa. Ora sae dipalih terus. Milani. Kowe iki rasa njaluk idi, malah kono arep maringi idu. Capek. Gunung. Enak tenan. Wis, niku kaya tangga kula nek nesu karo sing lanang nggih ngoten niku. Oh, alah. Mancing terus. Iki gadis Tulungagung. Iya, gadis Tulungagung nek kowe kan banci tulang-tulung. Lah soalnya aku dikuliti ranah pribadiku terus kok, Mas. Lah, hebat profesional. Profesional, elok. Ya jane nek nyanyi ngene iki hobi nyanyi, Pak. Iya. Kawit cilik niki nyanyi. Nyanyi apa? Napa man iki adus menyanyi kok, Pak. Oh iya. Adus niki nyanyi. Adus nyanyi. Sabunan menyanyi. Piye? Teng rai kemana. Di mana teko weteng kenapa teko kene ini apa Samplokno, Mas. Keliwat no. Ayo wul jawul. Ayo. Iya. Dadah. Sakar bisa. Gunung tembak. Kaki rasa. Apero. Goro kabeh. Aja ngisi-ngisini aku to, Lek. Kaya ngene. Aja ngisi-ngisini wis tak cukur. So, umur pira kowe iki, Nduk? Serawe. Oh, berarti nggo namu putih kok. Nggo namu iki lho putih. Yes, Mas, tak klumpuk niku tak gone gawe idep. Elalah, ngale nyelungat. Menika saking matur nuwun, Nduk, lenggandhe Pak Haji Suradi. Ndalu Mas Dalang saking Pak Haji Suradi kuwasa. Pak Eko Nogosari matur nuwun, Mas Budi Komar terima kasih sekali. Kula Mbah Jinggot saking Semarang matur nuwun sangat. Tan kantor menika saking beliaunya pepunden kula Bapak Dr. Sukir Pamujakan. Iki mau ken ngaturke sampeyan 50.000. Oh. Rezeki Mas. Iki saka Mas Agus Alhamdulillah. Gaden Makino Motor. Iki ya kon masrake kowe 100.000. Mas Agus makino motor. Ya ora apa kok ya. Sing nimbali dhisik kan lho, Pak. Ya, iya. nganggo mik matur nuwun Pak Matur Agus. nuwun. Matur nuwun para kadang-kadangane men. Mas Agus kalih
kadang-kadang pamujakan. Nggih, wadeng. Didongake sik, didongake sik. Nggih, mugi pinaringan sehat, Amin. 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 rezeki lancar. Amin oleh Rangga. Amin. Nah, iki nuwun sewu Mas Agus Makino motore maringi mosok Mimin Apri senior dagelan. Iya. Senior jadil ini Rangga cah bagus. Kowe lak wis viral to. Seorang Rangga. Apri Mimin iki lak wis viral teko ngendi-endi. Paling ora iki ya ngerti ngene iki terus piye Ya carane. iki. Nah, ngono kuwi. Aku nyun ambung tondo tresnoku ya. Ngambenge iya. Iya. Alah. Tondo tresno kok ya ibarat sak anakku ta kaya Rangga. Nggih, iki Mimine menehi mosok gareng senior ora ngerti meneh. Mosok gareng ora, ya bangeten ta. Ah, Kene wis maringi. Saiki aku ya kudu apa jenenge ora gelem kalah. Aku kudu nganu kowe Rangga. to mesti. Pri. Yo. Mamak mripatku kuwi dompetku. Kok gayamu kok. Mangsa Gayane kok sok dompet kok sok lomo kuwi. kok gone wong barang Ya dijok. rasa, lek gareng ora sah kayane. Ah, kene le aku nek ora ndang tak domke duitku ora ndang entek. Lek kowe untuk saweran lho kok malah cucul ki piye? Lho mbok menawa ki pancingan. Pancingan. Iya lek ya. Duitku iki kintalan no. Waduh. Lah. Kok Sing kintal. 3 miliar nang endi le? Ya. Anu ngampil 100 riyen, Pak. Lah jare 3 miliar. Kok Enek. Waduh. Ya. Wis tau ngerti duit 100 urung? Mpun. Oh ya wis tau. dereng ngono wae. Dereng kuwi ya. Wis tau ngerti duit 100 urung? Dereng. Ora sah ya engko ndak kaget. Iki. Ikhlas. Loh, aku lho setiap pentas wis entek pira lho aku. Pira itu ngono lho. Ya ngono diitung iki lho. Ngantek terasmu anyar ki sing gawe sapa lho, Le? Lah kowe ki ikhlas apa ora? Kok Ikhlas dadak ora diitung ki lho. ikhlas. Lahir batin. Ya ora usah diitung kok dadak Ora kok kelas ngitung. piye wis dadi teras sapike kaya ngono kok. Iki nggo sangu kuliah setahun. Lho, Oh, Kok Kok wis aku li- satu sok nggo setahun kok ya sedeng. Tukoke tanggalan lak Januari teko Desember to. Nggih sak rampung li kuliah kok, Mas. masa rampung Ngestunipun. pengestunipun kemawon. Lho, nek juragane pit motor mau Makino. Makino. nggih. karo Karang Taruna mbok dongake. Aku lho ora mbok dongake. Lah ikhlas apa ora? Lah jenengane mboten Ikhlas, nek kok. nek ikhlas kita saya dongake ora masalah. Ini bali ya, Le. Ikhlas tambah. Bilang, Ikhlas. iya. Dungane iki. Ya. Wah. Nah, tak tambahi. Ya. Dongane. Nah. Dungane napa? Anu yo sehat ngono to, Le. Nggih, Wis sehat. sak ikhlasmu karo dongakne aku apa sak ikhlasmu. Sehat. Amin. Rezeki lancar. Amin. Nikah meneh. Ora. Dongamu salah. Sing 100 Bali. Aku Matur yo nuwun. dongakno le aku durung ketemu jatuh kramaku le. Dongakno. Saatase meh 50 Dongakno tahun loro. siji sing apik nggo Mbah Mimin. Aku rung tau kampus. Semoga kembali ke jalan yang benar. Aja engko kancaku gelungan sapa. Matur nuwun Mas Rangga. Nuwun, nggih. Rangga. Makasih ya Le Rangga. Nah iki panyuwune Pak Sri ya Pak Kris diaturke sik. Ha ya Pak Kris ngersake Napa? Pak Haji ngersake Bajing loncat. Lah Pak Trisanto. Nggih. Ya, kaya ngapa? Waduh. Ya. Ingkang nembang sinten? Nembang Mbak Putri lenggah mawon wong sinden wibawa. Oh, nggih. Sinden kawibawan lenggah mergane eneng cah pencalikan pencilaan ning kene kaya. Ah iya. Mas. Bu Mimin derek joget. Iya aku ngoten. ngancani lho, aku ngancani ora negak kene prayogane kowe luwih dhisik no. Nggih lho prayogine gentosan. Jenenge bajing loncat iki tetep komplit to, Nduk. Ana Mimin ana Apri. Iya. Nah, ngono. Iki bintang tamu nih ya ning gareng. Nggih. Kok ngieli men. Nggih. Kaya Malik Ali. Kok makake kancane lho. Ya mangga diaturke dadas ya.
Sik. Posisimu ki apik. Kowe iki malah kaya wong kentekan banyu. Ayo ndang eleh kentekan banyu. Iya. Ngono lho. Ndang kae udah nek ndon, rada maju. Aja ibu malah ketedun meneh kaya dhisik malah. Nah, ngono. Nying Saraga nek kuwi. Wah. Walah, nek kaya patung Semar. Iki ngene, tak ngene. Ngene. Nah, ngene. Nah. Pun kaya rumah makan Semar patung selamat datang nih kok. Iki ya kaya gendok-gendok. Ya. Bajing loncat ke istana hiya. Abdi lepat narosan tetiang kelas bajing loncat ke istana
matur sembah nuwun panyuwunan saking Pak Haji terus wis diaturke. Perkara lakon sing rung diaturke mengko ning manci gara-gara nutuke lakon sik, Nduk. Ayo ndak derekke, Mak. Kuku sing tuwa gumelun nening kentiasa ngabeki kawengku sageng cacahan nanging sangat tangiki sang reksikane putra Permono mangus meyung ngabrengeng kati karonaning kaswase aneng marga mamalan kumrisang kondha wastran mojo